warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Mbah Mami. Tengok-tengok pada sehat ya guys. Ape lunga tilik wong sing berangkat haji guys. Rombongan ibu-ibu anggrek 13. Iki wis do ngumpul guys. Bersama Bu Mami artis kita. Tengok-tengok pada sehat ya guys ya. Semoga kalian selalu diberikan kesehatan, keselamatan, dilancarkan pekerjaannya dan rezekinya. Amin Allahumma amin, dan segala urusannya. Amin. Waki guys. Batin guys. Makni kami guys ndani kanca-kancane anggo kerukunan wong kampung iki rombongan silaturahmi sing arep tidak haji. Ayo berangkat ya. Ayo berangkat bersama-sama. Ayo guys. Nyonya Ramadan. Loh, saya ngomong Mas Oji niki, tak mboten nderek anu medal. Rampyak. Rampyak. Rampyak iya rukun. Ini bisa cooking ngono guys, sampai aja dibeliin ben iso ketimbalan. Ngono. Wassalatu wassalamu ala asyrofil wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Yang terhormat Mbak Atun, Kati, keluarga Kakak sendiri, Spinda, dengan sambut mari dumateng itu kenikmatan taufik hidayahipun berupa kesehatan sehingga yang betul menikah kula mewakili ibu-ibu ganti 13 silaturahmi tenggine Mbak Atun dalam keadaan sehat walafiat. Shalawat dan salam kita aturkan dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Salajengipun Mbak Atun kula ten mriki makili ibu-ibu sedaya ingkang rawuh mriki ngaturaken sepeda silaturahmi kaping kalih kula lan sak rencang ing tiki niku mriki sowan dene dijadikan silaturahmi. Ya pulang yuk. Alhamdulillah bertilek wong kaji guys, wong ape mangkat kaji kilo jajanan ya tak reviewnya ya guys ya. Alhamdulillah ki mau ki sing kaji ki jenom guys wonge mau ki apa tak soteng iki ndak aduan li peteng mbok kira lah wis dorotino paling sing kasih sing endi. Terus sing ibune ki sakit, sing ape tidak haji ngono. Aja ndangak lu putih ku nyoteng. Ini mau guys.
kebersamaan ibu-ibu anggrek 13 bersama-sama iuran sedikit-sedikit yo kerukunan balik kok yo pengenane ku wis dikei berikat guys kok balik kok yo untuk jajan nek lho guys tak review untuk permisin super minuman sarimi alhamdulillah ramene pol guys mau bingung ngurungin lu ngeplok dok gon apa dok gon ngono-ngono kuwi ya Bu jajine iki ora kepenak Bu ya Allah semua pol kae nang ngeplok aja dia ngono wis guys wis dak review ke jajanane Bu deh ya sampai di sini dulu makasih yang sudah nonton videonya Bupa tunggu pada sehat ya guys amin ya Allah muga diparing ngono sehat guys iki padha dulurku ngono Semarang guys wonge lara di ICU muga-muga diberikan yang terbaik aku hanya bisa mendoakan dari sini ya Allah semoga diberikan yang terbaik semoga sembuh kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.